Sinten asmane Mas? Kevin. Walah. Asli Kevin? Asli. Nama panjangnya sinten? Kevin Nugroho. Kevin Nugroho. Tuh, tadi niki kopi gawe tukang son. Nggih. Ya sik rene dhisik. Mandek sampean dele. Mas Kevin sampean niki berarti panitia. Nggih. Panitia. Urun tak sangoni mboten? Ora ditakoni kok melu jawab. Nggih purun to. Oh purun. Purun 100.000 apa 200? Double kalih nggih mboten napa-napa. Double kali niku berarti 400. Ngeten Mas Kevin siap-siapno dhuwit 400, Mbak. Ya Le. Mas Kevin yuswa pinten? Umur. Umur kula 19 tahun. Hah? 19 tahun? Nggih. Ya Allah. Ya. Mboten maksudnya BE ndukure kula kan iso dadi calon bekne. Kepengen gak muring-muring, kula kepengen belajar, berarti jenengan muta'alim, orang yang mau belajar. Do you understand? Nek jenengan sedaya dadi wong apik kabeh, wong sing tambah apik kabeh, tambah apik. Insyaallah Indonesia maju. Insyaallah mantun ngeten wong Islam nggih tambah maju. Mergo napa? Mergo wong Islam kepengin tambah apik. Ciri-cirine wong sing apik ngapiki uang kang warna-warni ana wong apik ya diapiki ana wong elek ya di kok iso dieleki ku lho tak baleni malih ciri-cirine wong sing apik ngapiki uang kang warna-warni ana wong api ya diapiki ana wong elek ya dieleki ya diapiki shalawatan salatullah salamullah ala niki pancane mboten diiringi ta saged monggo ayo salatullah salamullah ala monggo rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok iso masih bersama lho? Duwe salah gelem ngakoni. Wong apik nek duwe salah gelem ngakoni. Jadi kadang kan wonten tiyang niku salah tapi mboten purun ngaku. Awakmu iku salah tapi gak gelem ngaku. Nggih minimal jenengan ngaku nanggone awake dhewe ya Allah iya aku salah. Aku tak berubah dadi sing luwih apik malih. Duwe salah gelem ngakoni. Koncone salah ya dituturi tangga gak iso ya diwurui maling ketangkep di ngono ku nek wong apik maling ketangkep dikek napa lisi shalawatan salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad
Dados tiyang niku nek gadah iman nanggone atine biasane nek kepireng wonten shollu ala Nabi Muhammad langsung nyaut shollu alaihi niku ngoten. Ana wong kok atine duwe iman kepireng afdhalu dzikri fa'lam annahu langsung nyaut la ilaha illallah niku wong nek duwe iman. Ngapunten sangat napa sih ketika wawasan sholawat Nabi diucapkan jenengan kok dikengken muni shollu alaihi napa kok dikengken nyaut amargi malaikat Jibril, jenengan semerap malaikat Jibril nggih? Oh dereng nate kepanggih. Malaikat Jibril niku nate ndonga, ndongane pripun? Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan sholawat Nabi disebut nama Rasulullah. Loh, Rene mas, Rene, mas, wis melayu, nggawa kopi ku mau. Rene, mriki. Rene, aku penasaran Rene delok. Rene. Tak sangoni Rene. Gawa jajane gawa. Nggih, Rene. Masya Allah, iki panitia nggih. Nggih, munggah saged mboten? Oh, mboten saged nggih. Wis ora apa-apa ning kene. Syutingan iki, deloken gawa corong iki. Pundi, mike nyelemek. Nggih, jenengan paringaken Mas. Wis ora apa-apa gawon coronge. Oh, panas nggih pun disalap mawon. Nggih, monggo didamel mike. Tes. Rene niki gantos mik kula. Amit yang sewu. Ya Rene. Sinten asmane Mas? Kevin. Walah. Asli Kevin? Asli. Nama panjangnya sinten? Kevin Nugroho. Mic kula, volumene mic kula. Mas Kevin Nugroho. Jenengan lapo kok melayu nggawa kopi. Arep teng pundi? Keseso, Mbak. Keseso. Tukang sone kademen. Dadi niki kopi gawe tukang son. Nggih. Ya sik Rene dhisik. Mandek sampean dele. Mas Kevin sampean iki berarti panitia. Nggih. Panitia. Urun tak sangoni mboten? Ora ditakoni kok melu jawab. Nggih purun to. Oh purun. Purun 100.000 apa 200? Double kalih nggih mboten napa-napa. Double kali niku berarti 400. Ngeten Mas Kevin siapno duit 400 Mbak. Tepuk tangan dhisik. Niki pinten Bu? 400. Mas Kevin, setiap 100.000 ada pertanyaannya. Nggih siap. Siap, tapi pertanyaannya gampang. Kula nek ngekei pertanyaan ya ora tau angel-angel. Sing pertama, siapa namaku? Ning Umi Laila. Betul? Tepuk tangan. 100.000 ya toh? Gampang toh? Ya Le. Mas Kevin yuswa pinten? Umur. Umur kula 19 tahun. Hah? 19 tahun? Nggih. Ya Allah. Ya. Boten maksudnya BE ndukure kula kan iso dadi calon bekne. Boten, lha nek iki 19 yo sik adik to, Bu. Nggih, adik. Ayo, pertanyaan kedua. Sampeyan mau mirengno aku to pengawasan to? Nggih, mireng. Nggih, mireng nih. Ada 2 manusia yang punya kesempatan jadi lah pokoknya kelisirai ngono ku. Ada 2 manusia yang punya kesempatan jadi orang baik. Wonten kalih, leres nggih Bu nggih? Sinten mawon niku sing pertama? Setunggale tiyang alimun. Napa niku? Tiyang ingkang alim. Bener. Sergap ngaji, nggih. Lho, sik. Alimun apa sergap ngaji sing pertama? Alimun. Alimun berarti wong sing pinter. Sing kedua? Sing kedua? Muta'alimun. Muta'alim. Siapa itu? Ingkang belajar. Siapa sing belajar? Tiang niku. Tiang.
Iya ngene Sing iku. purun belajar. Sing purun belajar. Tepuk tangan kagem Mas Kevin. Iki lapo kudungan-kudungan iki njaluk didom. Mas Kevin, sampun napa malih? Malih mboten napa. Walah. Nggih pun malih. Pertanyaan niki nyuwune angel napa gampang? Gampang mau. Gampang mawon. Siapa nama ibu kerodong kuning ini? Yo takon. Asmanipun Bumin. Bumin. Buwin nggih. Buwin. Ralat nggih. Win. Buwin. Win Nggih. tok. Nggih, panggilannya Buwin. Buwin Nggih. tok. Leres. Mawon. Nggih. Leres, Bu. Asmanipun sinten, Mas? Win sopo? Winarse. Winarse. Nggih. Leres, Bu. Tepuk tangan. Yo. Sampeyan melayu-melayu nggawa kopi oleh 400.000 lho. Alhamdulillah, Alhamdulillah, barokah. barokah. Terakhir, Mas Kevin, jenengan lah tepang kali kula to nggih. Nggih. Nggih, coba berikan persembahan satu buah sholawat. Sholawat Jibril mawon nggih. Sholawat Jibril, monggo. Sholawat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sik. Sampeyan niku ndredeg tak kademen. Campur-campur nih. Campur nggih, gena-gena. Monggo dipirengaken, aja diringi. Sampeyan tugasnya ngiringi aku. Ayo Mas Kevin. Waduh. Dewe, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Monggo sedaya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Oh nggih. Lanjut. Ya. Ya Habib. Aduh, mboten mati apal kapunten. Aja wangi. Ya Habib. Yuk, tak wangi monggo. Ya Habib, ya Muhammad, ya Usal. Gak apa. Mana? Ya, ayo. Ya Habib, ayo. Sik, hop. Ujar nih Mas Kevin, ayo. Ya. Mboten apal kula repe, ngapunten. Mboten ya Habibi mawon. Ya Habibi mangke Ya kula. Habib. Aja modho nadae. Ya Habibi. Ayo. Ya. Mboten kiyat. Kali kula ya duet. Ya Habib. Ya Habibi, ya Muhammad, Ya Arusal Khabi. Nih, tepuk tangan kagem Mas Kevin. Pun ngelajeng. Ha, pun. Matur nuwun sedayanipun. Nggih, sami-sami. Nggih. Iku lho jare ibuke bagi-bagi jatahe. Melu jawab soale. Mas tengah-tengah ngaji kok ono wong nggawa kopi Melayu. Barokahe oleh dhuwit 400.000. Alhamdulillah. Mikulah volume mikulah. Nyampe pundi wau? Ayo aja muni lali. Ora tak terusno nek lali. Ayo nyampe pundi? Ya. Ngapunten Bu, sedaya ayo dadi wong sing muta'alim gelem belajar. Jadi Mas Kevin niku wau berarti mirengaken ono dua manusia yang punya kesempatan dadi wong apik. Sing pertama wong alim, wong sing pinter, sing kedua orang yang muta'alim, mau belajar. Contohe nggih kados niku wau, ono ibu-ibu kok penggaweane ngomel wae. Kalau wingi kula pengaosan tenggene Ngawi.
Beberapa hari yang lalu, nggih lagi-lagi niki wingi napa nggih? Kula ngaos. Ana wong wedok ibu-ibu iku penggaweane ngomel ae. Ana arek cilik nyaut, "Iya ibuku." Dadi anak niku sampai semerap nek ibuke niku penggaweane ngamuk ae ngomel ae. Tapi ternyata ketika kula kengken maju larine jawab, "Nggih, ibu kula ngamuk, mergi kula nggih salah. Mergi kula nggih nakal. Cuman hati-hati Bu, jenengan nek pas wekdal ngomel." Napa? Doleki Kevin. Jenengan nek pas wekdal ngomel, nek pas wekdal nyeneni larene, jangan sampai keperucut ngomong elek. Ojo sampai keceplosan muni elek. Amargi napa? Ibu niku jimat. Kata sak kata yang jenengan keluarkan niku iso dadi donga. Jenengan nyeneni anake kadang-kadang muni ngeten, "Lah yo anakku iku cek nakale, cek angele aturane." Awas, nakal temen. Angel temen aturane mergo lisane ibuke dhewe. Jenengan nate semerap ana wong wedok ditinggal kalih anake dolen sedina sewengi. Lah iya, anakku iki ketisuk sampe dalu dolen gak mulai-mulai wis jarno, kono gak mulai sisan, jarno cek kentir nang kali. Menesuke kentir nang kali gara-gara dungane ibu, mangkane kudu ati. Ibu niku jimat. Riyen niku ibuke kula pas wekdal sakit stroke pertama kali. Dados ibuke kula niku sakit stroke sampun 9 tahun. Kula niku batin, "Ya Allah, kok ngene temen ibu kula sakit. Kok jenengan coba ibu kula sakit sampai kados ngeten." Ayah kula jawab, "Loh, ibu niki diparingi sakit, ibu dadine jimat." Ngomong sak ngomong niku iso dadi donga. Amargi dadi ibu itu perjuangannya luar biasa. Nek jenengan semerap wonten lagu, "Ibu, ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ibu telu, bapak sauti, ibu telu, bapak siji, ibu telu, bapak siji, ibuke telu, bapake piye sih? Bapake siji, ibuke ora ngono maksude. Ibu telu derajate. Derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Biasa lagune menyusui dan merawat, mengasuh serta membesarkan putra putrimu. Ibu saking gedene perjuangannya dadi seorang ibu, stepnya kathah dari mulai mana sampai dari mulai mengandung sampai melahirkan. Ya Allah, prosesnya luar biasa. Makanya dungane ibu niku mandi. Ya Allah, makanya kok sampai ono anak ngomong nanggone ibu kok sampai nyentak-nyentak. Lare saniki kan ngoten. Ngomong nanggone ibuke nyentak-nyentak. Nek njaluk apa-apa kudu dituruti, njaluk apa-apa kudu sadet, saknyep. Lare sakniki niku ngoten. Makanya riyen nate wonten sahabat niku tanglet tenggene Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, mata taku musa'ah. Kapan hari kiamat itu Jeng Nabi? Jeng Nabi jawab, "Loh, sampean kok takon aku? Ya aku gak ngerti kapan dino kiamat iku. Sing ngerti dino kiamat niku namung Gusti Allah." Nyaut, sing ngerti dino kiamat niku namung Gusti Allah. Wa ma asyratuha. Lalu apa tanda-tandanya hari kiamat Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, "Oh, nek iki aku ngerti. Salah setunggal tanda-tanda kiamat niku akeh anak dadi juragan, wong tua dadi pembantu." Lari-lari sakniki kan koyok bos.
Napa-napa kudu keturutan. Jenengan semerap wonten berita seorang ibu dibacok oleh anaknya sendiri karena tidak membelikan sepeda motor. Nate semerap mboten? Wulan wingi berita nggih kula nate semerap teng HP, ya Allah, mosok gara-gara sepeda motor ibuke dibacok. Naudzubillahi min. Makanya perjuangannya ibu niku luar biasa, dungone mandi, makanya nek ngomong sak ngomong kudu di ati. Monggo ayo dadi wong sing muta'alim, gelem belajar, dadi wong sing sae, gelem belajar dadi luwih apik malih. Ngamal sing apik tanpa berharap balesan. Kula kemotan wonten Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Ad-dunya darul amal la jaza. Al-akhirah darul jaza la amal. Donya niku panggene amal ora piwalesan. Semerap piwalesan. Piwalesan niku pembalasan. Nek pembalasan corone wong Kediri basane napa? Ya awong-awong kabeh. Pembalasan basa Jawa nih pembalasan nek Kediri napa? Balesan. Teng donya niku panggene ngamal, ora piwalesan. Dadi panggene ngamal, mboten pembalasan. Makanya nek jenengan ngamal tenggene donya, meneh balesane nanggone akhirat. Lu ya Allah, kula ya ono yaene sembahyang ya Allah, kula ya ono yaene pengen melu, kula ya ono yaene melu pengajian, melu tahlilan, melu istighosah. Kula kepingin kulit kula berubah dadi putih. Yo nek ancen terai asline ireng, dia apa-apa no yo tetep ireng. Ya Allah, kula ya ono ya ini tumut pengajian, tumut sembayang jamaah tenggene masjid, kula kepingin irung kula dadi mancung. Lho lek terai asline irunge pesek, dia apa-apa no yo tetep balasane tenggene akhirat. Makanya ngapunten sangat sedaya nek ngamal kudu ikhlas. Ampun nyuwun balesan kali Gusti Allah mergo balesane nanggone akhirat. Tapi wal akhiratu darul jaza la amal. Panggene piwalesan, panggene pembalasan bukan panggene ngamal. Makanya nek ono wong wis mati pun sedo tenggene akhirat mantun ngoten kepengin hidup kembali, Allah kula pengen urip maneh pengen ngamal sampun boten saged mergo teng akhirat niku panggene pembalasan. Do you understand? Yes. Berarti mantun ngeten wis pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Nggih. Coba tak takoni bahasa Inggrisnya wete gedang nopo? Oh tebak. Ketebak. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda. Oh degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba. Berarti ngono kuwi pancen bahasa Inggrisnya wong wates. Ono wong kok sedo kepingin ngamal malih nggih sampun boten saged amargi niku sudah pembalasan. Makanya urip sepisan ayo digawe ngamal terus. Bu, kula jenengan iki lak wis pasti mati toh. Leres nggih. Cuman biasane lho nggih, biasane. Ngapunten sangat. Biasane sing mati dhisik niku sing lemu-lemu. Sing kuru aja enak-enak. Alhamdulillah selamat aku kuru. Gak kuru tambah gampang cuklek-cuklek aneh. Lemu kuru mesti mah. Tapi jenengan sedo mek butuh dungane anak urip namung sepisan. Kula jenengan mati gak kondo-kondo, kadang ono sing enom moro-moro mati, kadang ono sing wis tuwa tapi ora mati gak kondo-kondo. Kados kula jenengan ngeten iki, kita tidak tahu siapa yang meninggal duluan. Bisa jadi jenengan mati dhisik kula kari-kari utawa kula kari-kari jenengan dhisik. Cuman kula jenengan seto mek butuh dungane anak, mek butuh anak ndongakno. Leres nggih Bu nggih? Jenengan wayahe naza. Semerap naza. Naza itu nyawane wis sampai dicabut sakaratul. Wayahe naza. Anak iso maca Al-Qur'an, seneng napa mboten? Seneng. Jenengan wayahe naza.
Anak enang pinggire. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursal. Ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Seneng napa mboten? Seneng. Wayahe nazak anake iso maca Al-Qur'an, seneng. Jenengan wayahe nazak kok dadak anak gak iso maca Al-Qur'an, sedih gak ukur-ukur. Wayahe nazak nafas sudah di ujung, nyawa kate dicabut anak dikongkon maca Al-Qur'an. Iku lho ibumu wacana Al-Qur'an. Aku gak iso maca Al-Qur'an. Aku ngaji yo gak tau ngaji, gak tau di ngajekno karo ibuku. Aku gak iso maca Al-Qur'an. Petekno YouTube ae lho YouTube. Akhirnya dijokokno HP, dibukakno YouTube Murotal Al-Qur'an, dipetek dadak ono iklane Shopee. Oh, oke, malah saiki lare-lare luwe hafal lagune Shopee. Shopee COD. Lho ngono ku. Iki sapa maneh ya? Aneh-aneh wong wates iki. Ya Allah, dibukano YouTube, dadak manton-manton ono iklane. Iklane wis buyar, dadak sing dipetek keliru duduk Murotal, dadak lagu India. Jenengan nafasnya sudah di ujung, dadak HP-ne muni, tuhi cahaya, tuhi apa na beraya, arku jenajah nume, pasahit nahe janub, tujme rabe diketahe. Oh, jenengan nek lagi lagu kayak ngono rapati saged nggih. Nggih pancene iki wong solihah kabeh. Nek lagu niki rungkat. Walah ngono kok solihah. Nggih mboten napa-napa. Sing penting anak-anak ojo sampai gak iso maca Al-Qur'an. Lare-lare sing penting ngaji. Tegene mriki wonten TPQ nggih. Ada. SPP-ne pinten? Hah? 10.000. 5.000. Gratis. Astagfirullahaladzim. Afdalu dzikri fa'lam annahu. Terus sampean reken aku mayit ditahlili ngono. Bu, pantesan kok ustad-ustad iku sarungnya sampai melindingi. Ngono iku gara-gara wali murid medit. Coba lah ojo medit-medit. Angel lho Bu dadi guru TPQ niku. Soro. Ngadepi arek cilik niku soro angel. Lare alit niku kan kadang-kadang tingkahe wonten mawon nggih to. Nggih, soro dadi guru TPQ. Goreng maneng kok nek dioreng-oreng kalau wali murid. Ya apa iki? Anakku kok ra iso ngaji. Kebiyen kok ora iso ngajine. Loh, lah bayaran mek 5.000. Ojo 5.000, nggih cobalah misale contoh, rodok diakehno sithik 15.000. 15.000 dibagi 30 hari, sedina ketemu 500. Bu, tak sanjangi. Pengumuman, wong medit cepet mati. Soale nopo? Oh, teng mriki wonten wong medit napa mboten? Kathah. Wonge gawe kodhong apa? Ya Allah, ya Allah. Nasib gawe kodhong ireng. Kadang ana wong medit niku luar biasa. Jenengan semerap mboten nek wong medit niku gak disenengi kali Gusti Allah, gak disenengi kali menungso. Jenengan mawon yakin kula gak seneng kali wong medit. Ana wong kok medit mati, jenengan pasti gak gelo. Jenengan pas gelo niku getun. Ana wong apik, loman. Nyapa gantian pegel. Ana wong apik, loman, mati. Getun napa mboten?
Keton. Sedo sing mati wong apik. Wak Mudin mawon ngedusi sampai nangis-nangis. Ya Allah. Awakmu ki loman kok mati. Sopo sing ngewangi perjuanganku? Lah ya kok sing mati kok awakmu kok gak wong iko. Mergo wong loman. Ayo coba sing mati medit. Wak Mudin lho gak geduga kate ngedusi. Awakmu urip pisan medit, saiki matek rasakno bior. Wak Mudin hadir mboten? Mboten sanes Wak Mudin mriki berarti. Wak Mudin mriko luar angkasa. Awakmu urip pisan medit, saiki matek rasakno bior. Kolo dunyamu gak mbok gawa mati, digawe royokan karo anak-anakmu. Rasakno bior. Cedok totokno siroe. Tong. Niku sanes moden mriki, moden luar angkasa. Soalnya nopo, gak ono sing seneng kali wong medit, sedaya pasti seneng kali wong loman kabeh. Intine kudu tambah sae, tambah sae, tambah sae, dadi wong sing alim wa muta'alim, pinter kali seneng belajar. Amargi nopo, jenengan nek kulinane sinau, jenengan kulinane tambah apik, kulinane kok nambah keapian, mengke sedone insyaallah sae. Amargi man hayya ala syai'in mata alih, tiang niku mati tergantung kebiasaan. Nek jenengan kebiasaane sae-sae, insyaallah nggih sedone husnul khotimah. Jenengan kepengin sedone husnul khotimah napa suul khotimah? Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedone husnul khotimah sedaya. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet, motone cowong. Mung tolat-toleh gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Zikir la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasul. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakal metu. Diwulang dekir ora ka wektu, lambene ndemble untune. Dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dados akeh-akeh maca la ilaha illallah ben napa ben iman iki nambah terus. Ngapunten nyuwun sewu sedaya cobi tangane diangkat. Sing angkat tangan tak dungakno iso budal kaji. Cobi didukne malih. Sing dereng kaji angkat tangan. Lho kok kabeh? Sing durung ae. Sing dereng budal kaji angkat tangan. Lho niki dereng kabeh. Kepengin budal kaji. Sampun daftar. Napa? Daftar nih. Kula sing daftar nih. Jenengan kabeh. Ya Allah. Ngeten Bu. Minimal nek boten saged haji umroh. Umroh sakniki boten usah antri. Nek haji kan wonten antrine. Kalau wingi rencang kula daftar porsi haji dapat porsi antri 28 tahun. Nggih wonten sing oleh 20 tahun ya ono. Tapi elek-elekan niku sakniki nggih 30 sampai 40 tahun. Nek misalnya jenengan daftar sakniki, misalnya jenengan usia 60 berarti jenengan budal umur 100. Insyaallah 100 niku sampun budal. Mbah budal nang ndi? Ya minimal ono keinginan lah. Minimal ono kepenginan budal kaji. Ojo sampai gak kepengin. Ojo sampai jenengan tidak punya keinginan. Jadi minimal kudu pengen, kudu kangen. Nek kepengin dipanggil kudu kangen.
Kangen kalih sinten nggih, kangen kalih mriko ya Allah, kula kok kangen nggih kalih raudha, kepengin ziarah makame Kanjeng Nabi, kula kepengin ndonga tenggene mriko. Ya Allah Bu, tenggene mriko niku weco babah tak tulari nek kepengin budal rono. Mugi-mugi nang budal rono kabeh. Cuman nek kados kula ngeten iki nggih enak gak enak. Napa kok kula sanjang enak gak enak? Kalau wingi sing terakhir kula umroh, bulan napa niku kula umroh, niku kula mlebet tenggene raudhah, kula nangis telocoran. Gak kuat nuwangis kula getu, kula ndonga. Dadak tiba-tiba ana sing jawel kula, "Ning minta foto." Mbok yo nek njaluk foto niku yo ndelok kondisi, ndelok sikon. Wau niku nggih ngoten. Kula ngaos tenggene Jombang, mampir tenggene makame Gus Dur. Kula pas ziarah nangis kula telocoran. Mari kula tasik misek-misek niku isok nang mburi kula niku wantri. Ning minta foto, minta foto. Ya nggih mboten napa-napa. Cuman nggih nek saged nggih pas wekdal ndonga nggih fokus ndonga rumiyin. Mangke bakda ndonga mboten napa-napa foto. Makane jenengan nggih pas wayahe teng raudhah usahakan berdoa sebaik-baiknya. Karena tenggene raudhah sakniki niku kula informasikan mawon. Sekarang kesempatan masuk raudhah itu cuman 1 kali. 1 tahun. Tak baleni malih, cuman 1 kali 1 tahun. Jenengan nek misalnya setahun umroh ping pindho mlebet raudhah sagete mek ping setunggal. Nggih saged 2 kali tapi lewat jalur napa ngoten lho. Pokoke ana liyane. Saniki luwih ketat. Salah tenggene mriko niku namung 10 menit mawon. Dados muga-muga wis budal nang budal rono kabeh lah. Amin Allahumma amin. Monggo ndonga sareng-sareng cekne nang budal rono. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Piripun sampun melek sedaya? Sampun, monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra-kitri soge bebek soge meri. Allahumma kitra-kitri soge sapi soge pari. Allahumma ulat-ulet iso ndeleng iso ngliwet. Allahumma utar-uter mari kaji tuku Fortuner. Diamalno saben mari sembayang nggih. Mari sembayang Allahumma kitra-kitri soge bebek soge meri. Boten niku namung guyon mawon. Sing serius ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Diamalne. Duh, ora usah. Maksudnya niku diamalno saben mari sembayang Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Nek boten saged apal langsung damel lagu mawon. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Monggo sareng-sareng. Allahumma sir lana ziyarah Allahumma ziyarah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awas nggih, jangan sampai mantuk riyen sampai ditutup doa.
Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih. Sedaya kesalahan bahasa-bahasa kaula menawi kirang sopan, kirang pas, kaula nyuwun agungipun pangapunten. Sedaya kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.